Saku Getebati Rahayu Rahayu maturake penuwun kalawan Gusti Kamu Agung kang sampun maringi kekuatan sakabehane saengga bengi iki padha makumpul ngono ya. Wektu saiki akeh wong sing do nandhang babagan kesusahan, babagan penderitaan kalawan pikirane sing was-was karena akeh rasa kuwatire ngono ya. Babagan ekonomiku susing ya. Apa meneh wis ana negara sing perang ning luar negeri kono kuwi ndadekake prahara ning jagat donya ngono ya. Tadine iki bakal ngadepi sing jenenge global krisis ekonomi ngono ya. Kuwi jamak lumrah wong umum mesti yen nampa kahanan babagan kaya mengkono kuwi mesti do bingung pikire ngono ya. Akhire was-was rasane ngono ya. Kamangka sejatine nek wong sing wis sinau babagan ilmu tauhid iso dikeki urip saiki wae wis kanugrahan ngono ya. Dadi wis ora perlu mikirake babagan perkara besuke ngono ya. Nek pikirane wong umum kuwi mikirake perkara-perkara sing urung kedadeyan ya. Nanging nek wis mlaku ning spiritual ketauhidan kerohanian sing dipikir kuwi nalikane sing dikeki ambekan ya. Ngono ya. Makane sira kabeh saiki wis mlebune ajaran inti babagan piye carane supaya iso mangerteni teknike babagan olah rasa tumrape wong Jawa ngono ya. Sing jenenge wong Jawa iku kudu iso sing jenenge kula wetah ngerti teknike babagan olah rasa, babagan urip lan uripane supaya sentosa, supaya tentrem uripe ngono ya. Sing kepisan yo piye? Kudu iso nentremake babagan emosine ngono ya. Sing kaping loro kudu iso njaga babagan ketentreman batine ngono ya. Sing kaping telu kudu iso netralake rasa gelisah utawa rasa kuwatire ngono ya. Tak ngono ya. Lah babagan sing kepisan yo kudu dingerteni sinau babagan nanggone meneng. Anang menenge kuwi tansah eling lan waspada ngono ya. Menengke tumrape meneng sajroning suwung ngono ya. Tegese kuwi meneng ki kudu eling lan waspada, sadar sadare ngono ya. Utawa meneng iki kudu iso nekake rasa sing kebak anggone kesadarane ngono ya. Tadine nalikane sliramu nandhang sing jenenge emosine sing gampang nesu kuwi dhuwur rasane ya kudu iso ngendhekake lumantar patrape ngono ya. Iso ngrasakake ambekane ngono ya. Tadine aja nyampe rasamu kuwi diumbar kelawan apa rasa emosi saengga ciramu kudu rembukan sajrone manah utawa batin ya. Aja gampang ngomong dhisik ngono ya. Ngono ya. Ciramu kudu duwe sing jenenge prinsipe dasarane babagan olah rasane ngono ya. Makane nek wong Jawa kuwi diajarake babagan olah rasa ngono ya. Tegese olah rasa kuwi apa? Ora kesusu. Ora carane nek basa Indonesiane apa ora kesusu ngono ya. Tidak tergesa-gesa Pak. Ora tergesa-gesa ngono ya. Ora nganggo mangsa. Apa tegese kuwi ora mangsa? Boten nganggo waktu Pak. Maksudnya nek Indonesiane apa kabul? Ora nggih mangsa. Nggih, yen boten nanten niku. Ya, orang nggih mangsa ki tegese tumrape tidak memaksa waktu ngono ya. Banjur kudu nrimo kanthi eling ngono ya. Bahasa Indonesia apa? Nrimo kanthi eling kuwi. Menerima dengan kesadaran. Menerima dengan kesadaran ya. Kudu iso tentrem
Ananging tentrem iki ora njurut pasrah bongkokan ngono ya. Nggih. Tegese ora pasrah buta nek Indonesia ngono ya. Nggih. Makane nek sakjroning ketentreman kuwi kudu ngerti babagan papan panggonane ing ketentremane jati dirine ngono ya. Nggih. Asik kaping loro kudu ngerteni babagan teknike ngerasa ora ngakali. Apa kuwi tegese? Dong ora ngono ya. Rasa orang Heeh. Kan Jawa ki turun Arab rada bingung ngono ya. nggih Pak De. Sagede sing Arab-Arab Pak De. Kabul turun Jawa. Nggih. Nggih tetep apa niku ya? Susah menjelaskan gitu. Terus wong Jawa pasti tak Jawa ra iso pemenang wong Arab ngono ya. Apa wong Arab Pak De. Tegese ngrasa ora ngakali kuwi tegese wong Jawa ki ora bakal nglawan karo rasane pribadine. Ananging kudu diselarasake ning rasa pribadine. Temeka kasampur nande ngono ya. Nggih. Dadi nek diramu kuwi duwe rasa sedih, ya piye carane diselarasake rasa sedih kuwi mawon ya. Nggih. Nalika diramu kuwi nesu, piye carane iso eling kelawan nesune ngono ya. Nggih. Nalika diramu kuwi weden, kuwatir kudu iso ditampa ngono ya. Nggih. Nalikane dipendem terus engko banjur kudu iso nyrasakake tumrap rasane sing kependem kuwi mau lho ya. Nggih. Dipendem utawa basa Indonesiane meledak ngono ya. Nggih. Dadi apa-apa nek barang dipendem kuwi nek ora diselarasake kuwi bakale meledos ngono ya. Meledak ngono ya. Nggih. Makane kudu diselarasake supaya luruh ngono ya. Nggih. Ki apa pas Indonesiane kaya Luluh Pak De. luruh ngono ya. Nggih. Banjur siramu lamun sira urip kudu ngrasakake kesel sing tanpa sebab kuwi tumrape menungso. Kenapa kok menungso kuwi yen urip mesti ngrasakake kesel? Karena pancen dimensine raga kuwi papan panggonane kesel ngono ya. Nggih. Nggih. Dadi ora ana sebabe kadang kala kesel, kamu kok jajane ana sebabe ning ora dirasa sebabe ngono ya. Nggih. Mergo gawa pikiran lan rasane ngono ya. Nggih. Nggih. Lah pernah to siramu ki jajane ki ora nyambut gawe, ora ngopo-ngopo kok ora kesel rasane ngono ya. Nggih. Asring ya yang. Sering ngono kuwi ya. Nggih. Berarti kuwi sing diolah energine supaya temeka kesarasane ngono ya. Pemberkon niku Pak De. Heeh. Karena sing jenenge raga kuwi pancen ya papan panggonane kesel. Ananging nek rasamu kuwi diolah, kuwi iso selaras. Rasa jiwamu kuwi luwih kuat anggone nata babagan ragane kuwi mau. Kuwi ora bakal iso ngrasakake kalah karo rasane ngono ya. Mboten kesel. Ora kesel ngono ya. Makanya wong jaman biyen ki nyatane mlaku saka kene yang Jakarta yang Semarang yo iso ngono ya. Nggih. Kuat Pak De. Kuat ya. Karena iso ngalahne rasane ngono ya. Nggih. Ta ngono ya. Nggih. Banjur sliramu ya kudu selaras babagan lahir lan batine ngono ya. Nggih. Dadi urip ora mung babagan lahir, ora babagan duit, ora babagan gawean, ora babagan status ngono ya. Nggih. Nek batinmu ditinggal, lahir ya bakal ngalami sing jenenge rasa was-was, cemas, kuwatir utawa gelisah ngono ya. Nggih. Nggih. Makane olah rasa kuwi ngajarake keselarasan babagan niat laku lan atine ngono ya. Nggih. Nggih. Niate kudu resik, kudu jujur, atine kudu dirasakake onone ngono ya. Nggih. Ta ngono ya. Nggih. Apa kuwi tegese olah rasa kabul? Ayo wong Jawa jare ngono ya. Nggih. Rasane diolah. Nggih. Rasane dolah ngono ya. Nggih. Pak De. Kaya Olah rasa. apa kuwi tegese? Ya antara anu Pak. Antara pikiran. Betul Pak De. Heeh. Pikiran dan apa yang akan kita lakukan diolah gitu Pak. Heeh. Rasa kita Pak.
Iya, kowe lek kudu bolak-balik diterjemahake bahasane ngono ya. Bahasa genting ngoten Pak. Tapi gitu ya. Itu ya, Apa-apa ngono ya. memahami rasa yang ada di dalam diri kita niku ya. Heeh. Tegese olah rasa kuwi ora babagan perkara kendhalene sing jenenge emosi ngono ya. Nggih. Ananging kudu eling laras padha, kudu nyadari iso nata babagan piye carane siramu kuwi nguasani batinmu ngono ya. Nggih. Supaya tenang ngono ya. Nggih. Dadi rasane kuwi luwih jero tinimbang pikiran ngono ya. Nggih. Makane rasa lebih dalam daripada pikiran kuwi tegese olah rasa ngono ya. Nggih. Oke. Jadi lah cekak awas ngono sapane gitu ya. Nggih, Pak. Bener saya cekak awas. Apa nek iso ngono kuwi sliramu bakal nampa ceh kanugrahan. Iso mateng olah rasane gitu ya. Nggih. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Dadi sliramu bakal gampang anggone olah rasane. Dadi ini wis ora gampang son, ora gampang sithik-sithik nesu perkara babakan sepele wae dadi gawe ngono ya. Nggih. Babakan kesinggung kuwi dadake nesu ya. Kaya pancen ngerti yang toko ki urung bisa ngolah rasane ning rumangsane wis iso diolah rasane ngono ya. Nggih. Kena awanget sithik wae wis bingung carane ngatasi ngono ya. Nggih. Nggih. Nah, makane nek sinau ning kene iki nek ora ngati-ati kuwi akeh cekelong ngale ngono ya. Kertabakan sepele omongan perkara kathuk kuwi ndadekake benjerangan ya. Bener Pak. Ati penting ngono ya. Nggih. Nek wis kuwi terus rasane kepati Pati. neng-nengan sampai ora ana wesi ngono ya. Terus sambung Pak. Nah, bersambung ngono ya. Ada sinetron ini loh kan bisa. Pada kuwi ngono ya. Nek ngono kuwi engko nek dicampur baur, nek wis goreh rasane ngono kuwi iso rasa bakal murni, ora ketemu rasa saja piling ngono ya. Nggih. Sing ngono ming ngrasa ora cocoke. Oke. Aku engko nek ngendi papan nek disandingake hawane panas lah, sande ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Paribasane lungguh jejer wae ora Gelem. gunem wae ya ora gelem ya. Nggih. Nggih. Kuwi saking nyerepeng ilmune kuwi luar biasa, kecerdasane siswane akhirnya kebablasan nggone lelakone ngono ya. Nggih Pak. Terus ini, Pak. Ngono kuwi ngono ya. Nggih. Nggih. Akhirnya kerja ngono ora, bocah-bocahe ngono kaya. Nggih. Nggih Pak. Berkane apa? Zaman sepuno guru pengajar ya pernah ngalami ya gantian lho ya. Nggih. Lah adil ngono ya. Nggih. Dadi ora iso disalahake, pancen kuwi proses pendewasaan Nggih. ya. Nggih. Gurune ya ora wedi dikritik wong gurune ya pernah ngalami kaya Bang. Ngono ngono ya. Nggih. Makane kabeh mau iki proses di anggone dewasa olah rasane ya. Nggih. Dadi ya wis nek arek kaya mengono kuwi rasa diakur-akurke ngono ya. Nggih, kon. Wis ngalami wae ngono ya. Mawon, Pak. Nggih. Dijarake wae ngono ya. Nggih. Kaya sabdaku mbiyen sing cocok tak gawe ora Cocok. nek sing ora cocok digawe Cocok. ngono kuwi ngono ya. Nggih. Jadi sinane kene ora ngati-ati senajan iki ngerti wajangane ngerti konsepe. Oh, aja mbok kira kowe iso luput ya. Nggih. Kok jarenya kok ngene. Aja-aja aku wedi gawe kaya mangkene. Iki kudu eling kan Mas. Padha. Teorine iso karena dicoba. Letre. Ngono kuwi ngono ya. Nggih. Tak lho ya. Nggih, Pak. Makane ora gampang anggone wong sing ora gampang nusan kuwi ora gampang. Kenapa? Pancen kuwi pangujine, pagudane kuwi relatif saka omongan ya. Nggih. Dadi menungso ki akeh-akeh pengine diakoni karena ngelak rasane pengen diakoni ngono ya. Nggih, Pak. Nggih. Mongko wong nek pengen tentrem rasane senajan uripe kuwi misak derma titah dilakoni
ananging tetep iso njaga ketentram maning lho ya. Nggih. Tegese tentreme ora karana uripe kuwi kok gampang ora. Ananging wong sing wis iso nata batine iso ngedohake saka keribut tane lho ya. Nggih. Cak lho ya. Nggih. Makane ya ndelalah siswa palenggane senajan wis diulah kaya mengkene. Nyatane wis kena uji ngono kaya. Nggih, Pak. Terus keceklek, Pak. Ora luput ya. Nggih. Kok moyo kabula iki nek ora ngati-ati asal tak uji ya enek ngono ya. Ampun, Pak. Pokoke njaluk nyuwun pangestu mawon, Pak. Makane iki mau padha eling lan was Oh, padha ya. nggih. Ya, setelah waktu ngono wae, muga-muga ndadekake panganten, pangilmon, dilelaku. Lah yo jenenge sangan paran asampurnane du mati ya. Nggih. Ayo lanjut patrape Pak ya. Nggih, Pak. Oleh kemameleh ngepai saintere yang pikirane lan rasane ngepai ning aliran darahe saka jero badane.